Selamat berjumpa kembali. Kali ini akan menyepil wayang yang sebetulnya ingin dijadikan, tapi ya belum ada waktunya. Keterak karo waktu sampai begini. Ini padahal masih baru, saking lamanya digantung. Jadi kalau wayang digantung cepet rusak. Wayang kakean dipajang, kakean cepet rusak nyatane niki. Niki nglotokne iki pun kula gebal niki nglotok melih. Pun kula amplas niki mboten niki. Niki pun lama nih. 2025. Nggih pun 1 tahun. Implemane khususnya mana ini sunggingan pertama kali ini. Sunggingan masih 3 tingkat 3 warna. Kalau sekarang sudah 4 atau 5 tingkat. Nah ini masih 3 warna ini. Pink apa? Ntar nih blur. Nah ini pink, merah. Dulu itu saya nggak punya coklat, jadi langsung hitam terus kuning, hijau tua. Niki teracapane niki kula angger niki genre niki bludiran kembang-kembang. Niki pertama kali saya belajar batik parang ini. Wayang seto. Nah niki pun ini pertama kali kula nyobi warna tingkat 4. Tingkat 4 nih. Ngaten niki. Nah niki blur. Nah niki pink muda, pink rodok muda, pink pol muda, pink pol muda, terus pink abang coklat. Niki june nggih sami. Nah niki teracapane ngaten niki nggih jamang. Niki kula sederhana. Sale tatane nggih mung ngoten niku, jadi kula langsung bron mawon. Sing kula pulas mung niki tok. Ini garda mungkure niku kula pas ngen Mas niku kula iseni mangsi banyu merah. Sing banyu merah sama oren. Niki ngen probo niki. Jane nggih masih pemula niki. Niki full bron niki. Nah niki niki radi aneh. Nah nggih mboten napa-napa nggih ajar. Niki nggih sami niki 4 warna. Niki kula pun mengenal coklat, warna coklat. Niki motif gedang selirang dengan warna hijau. Ini gradasi biru nih. Niki gradasi oranye. Niki kula kombinasi dengan sisik dan berinisial PL. Menel. Ngawur. Dan ini apa? Ya kain seperti ini, saya lupa namanya. Ini saya kasih motif teracapan. Ya saya kasih teracapan gitu aja. Ini motif sisik niki jari parang tapi versi merah. Ya wis ngono ae, isane ngono ae. Terus niki jari apa? Celananya ini saya buat bersisik. Saya terinspirasi dari pulasane Pak Mentong Sragen. Niki pelemahane kula pol niat. Pelemahan kula jarang mulas pelemahan ngoten iki. Nah, nih
jarang niki bolak-balik sama neng cat genrai niki radi tidak memuaskan, iki bolak-balik sama nih. Jadi ampun finishing saged digapit nggih dereng mesen. Nah niki deh nangis rane ra nguati niki. Ini catting gladus padahal diamplas lho gandeng cate ora asli, jadi yang ini sebelum saya mengenal cat pigment, sekarang udah pakai, tapi warnanya cat pigment menurut saya kurang ya warnanya lebih bagus ini, tapi kualitasnya lebih bagus cat pigment, maksudnya gradasinya lebih ada, mungkin teknik cara menyampurnya atau apa. Mungkin cat pigment kalau nyampurnya bagus ya bagus, karena saya lagi pemula baru mengenal cat pigment. Jadi juga cat punya teman saya disuruh ngepek karena dia mesen kon mulasne wayang cat dhewe gandeng wayange ngentekno dana nggih tuku perlengkapan nggih tuku kuas nggih tuku apa, dadi cate kon ngepek. Niki cakil niki sak seragam niki. Niki sak seragam. Niki sak seragam niki. Kali niki kula warnane pink sedaya. Niki pink. Cakil rai wong niki walike dereng niki. Nggih niki jane kula lanjutke nggih. Saya nek mboten dilanjutke eman-eman wong sae ngoten niki. Nah niki wonten cerita mengenaskan iki. Iki cawine rada ngawur iki. Nah niki mpun boten niki. Ke standar kemawon. Niki rada ngawur niki. Nah niki sumping ngeten niki niki apa? Kalunge kerise nggih tasih ngawuran iki tracapane bludiran bunga-bunga niki batike kula agem batik nggih mboten batik jane macan karena macan iki batik mboten apa mboten ngertos angger corek gabut. Nah niki wonten cerita menaskan iki gayane nek napa nggawa wayang nyore nggawa wayang jane iki urung bar nyawine digawa ditukno nek panggon nyore terus ngejak montor-montoran iki nek digawa nek ra digawa engko ilang digawa do kok jok nekuk ngletek eman-eman jane nek nerusno ya angel sale bagian paling rumit kita terusno ya eman-eman. Jadi yo masih menunggu keputusan pihak berwajib. Masih menunggu keputusan dipulas ora. Nah iki mbuh dipulas ora iki wayang piajur. Tapi masih saya rawat. Soalnya nganu iki tatane wis bredel. Iki jane sumpinge ya sono tapi bredel. Terus kula sopak niki tatan kula piyambak. Ya kaya taek ngene tatan kok taek ngene. Nah iki kula niki sing asli mboten niki sing asli rambute niki mboten telu. Kan niki enten. Nah, kan niki enten. Tak. Ngenten. Nah. Iya. 1 2 3. Sing asli ki ana 4, 1 2 3 4. Nah, gandeng niki sambungane rada piye no protole ngene. Dadi kula sambung 3. Dadak bano apa? Rambut bodol 3. Yo ngono lah. Niki kula terinspirasi saking ulasane Pak Mentong gandeng ora mirip. Aku mulas ora mirip. Niki pulasan setelah saya mengenal tingkat 5 tingkat lebih banyak.
Penting warna pinke wah akeh iki. Nan akeh tenan. Iki ana pink nom, pol nom, terus pink rada tua, abang, coklat. Lambene jan mangar-mangar iki. Nah niki benten iki pink, nggih pink pol nom niku nek cara pemulas-pulas liyane ne pinke niku rada ke oranye. Nah niki lak pink rada keputen. Nah niki napa? Kangen ini batik kembang-kembang. Nah ini nggih kula sopak niki, kula sopak piyambak. Niki nggih kula sopak sing asli niki ilang. Nah niki wonten bekase niki. Nah niki wonten sopak niki rapati ketok. Rapati ketara niki. Menyambung. Nah. Ini nggih belum niki. Nah niki pulasan kula niki deleng update. Nah nek sakniki nah niki pulasan saya terbaru setelah saya mengenal cat pigmen. Nah ini pulasan cat pigmen ini gak gampang lotok walaupun ini talang. Ini sebetulnya wayang ini bukan pulasan aslinya, ini malah wayang pertama yang saya ajar mulas. Ya pulasane ya ra karuan parake ngono. Terus kula amplas kula cat melih dadi sing ngeten iki. Ini nggih sami walike dereng. Ning pun didasari, nek pun didasari aman. Sing urung ya gapite. Kalau nek wayang nek mboten wonten gapite niku ngebarne wegah. Nek pun wonten gapite ya ngebarne ya sregep. Nah niki kula pun kertas niki celana niki kaya mini crab lah kayak niki batike bludrian kembang-kembangnya. Ini saya dengan warna putih niki brand niki dereng wani prodo, dereng wani grenjeng, danane ratutuk. Nah niki gradasi oren niki 5 tingkat niki. Wonten 5 tingkat, ana 4 tingkat. Nggih, wonten niki. Nah niki tracap niki wonten tracapan ini gedang selirang nih. Nah niki kula selang-seling gedang selirang. Nah ini sabrangan kelono, ini sabrangan impian saya sejak kecil. Orang duwe sabrangan kelono sing asli nggih dhewe. Pernah buat gandeng ra mirip. Iki lagi mirip walaupun blake ra padha. Iki gede. Gede Mas. Gede tenan iki. Nah, ini adalah ini salah satunya wayang sunggingannya masih 3 warna. Dengan ketok wah iki mesti 4 warna. Salah niki mung 3 warna Mas. 3 warna, wonten sing 4 warna, wonten 3 warna. Sing 4 warna ki ungu bloko karo oren. Pun niku tok. Liyane 3 warna kabeh. Niki. Nadyan to kaya apik. Niki mulas kula direwangi ndelik-ndelik. Nih gurine kula niru karyane Mas Dinus Martinus. Nana kejeng tanglet golek teng TikTok mawon. Nah. Ini kayon Cirebon. Niki jane pun klothok niki cete pun mboten utuh. Ning nggih mripun wong pelasane sae. Ini gapite tugel mangke disambung. Nah, tugel. Niki korban sabet niki. Sabet. Nah, niki lanjut nih waktune. Niki nek memorine ora cukup. Nah niki jane wonten pasangane napa? Pun apa? Pasangane ora madani. Nah niki sabrangan niki nek niki tumbas ra mungkin to pulasan apik ngene.
pulasan apike kene mulas dhewe mungkin. Ini tumbas niki teng napa panggung wayang. Alhamdulillah dapat pulasan grenjeng dengan harga yang murah. Nah, ini. Dan ini ada wayang ya enggak banyak sih Jan. Nah ini ada wayang sabrang. Nah iki mengenaskan iki gapite potel sedulur. Potel. Iki jane aku ya rada sengit karo kurire kok. Teko-teko tugel. Ngen lengkeh sing asli. Iki tak sambung karo gapit liyane. Iki tugel. Mergo mbiyen durung pinter nyambung gapit. Saiki ya serodok lah. Nah ini adalah sabrangan pulasan saya. Seharusnya pulasan sabrangan ini itu habis mulas wayang seto tadi. Jadi gradasinya ini masih 3 warna teman-teman. Nah gandeng sabrangannya terlalu tidak menarik, jadi saya pulas lagi dengan gradasi abu-abu. Nah ini tangannya seperti ini teman-teman. Nah ini gradasi ini isi telung warna. Ntar. Nah gradasi ini isi telung warna ta. Nah ini tangannya masih menggunakan tangan yang lama. Kalau pulasan menggunakan pulasannya baru. Ini full abu-abu. Kecuali gini rambut pelangi. Sabrangan ini jane pulasannya tak sing kreasi, sabrangan ini ra kreasi. Ini split. Ini nggih cat tembok. Nggih cat tembok niki. Nah, kalau niki cate rada ngluntur mergo kelire sing nggo ngeklir iki rada senteng. Ra senteng, rada aneh aja. Niki pun kula nek mulase mun kentekan ide, mulane kula rambute kula gubah pelangi ini. Mun kentekan ide niki sabrangan iki cuwilik tenan. Kalih sabrangan klono. Dure sakmene. Lho niki. Lho, kaca. Nah, kali niki sabrangan klono kali niki yo. Pas nih. Berarti yang biyen ngukure yo paling keberuntungan. Mergo min ngukur ya angger gambar wae. Delalah kok pas. Nah, iki sabrangan lho. Lho. Pate waduh tenan nih. Waduh tenan. Ini sabrangane. Niki sok pentas digawa-gawa nang ndi iki. Penak ya. Penak tur nggeke dhewe, dadi nek rusak tidak menyalahkan orang lain. Nah, ini adalah pulasan saya. Jreng. Ini pulasane ya pun kula pulas tapi nglothok. Cat tembok malah ya. Cat tembok ini masih cat tembok dan ini masih 3 pangkat. Gradasi macam ini. Ini saya mulase bareng cah. Yo ora sih. Dhisik iki terus pesen iki pulas. Ini masih 3 pangkat. Nah ini. Nah terus gandeng wali nglothok, terus kula nyari jreng. Nah sing asli wali mboten ngaten iki. Kula lukis Dewi Saraswati. Terus ngisore kula pasang apa? Nama jenenge sing saking Bali niku lho. Mboten bareng nganu, bareng sing anu pokoke apa. Ya pakai ngono lah. Niki. Nah, ini identik dengan Bali. Dan ini masih sudah finishing, ini belakangnya kurang memberikan warna emas dan menganyari pelemahan. Lanjut dengan
depannya. Ini nek di ora dilanjutnya mana-mana ono gapite soalnya. Nah, ini pangkatnya ini sudah banyak sekali. Ini pangkatnya 4 sampai 5. Ini detailnya. Nah, ini dengan cat pigment ya. Sini ini saya. Nah, ini seharusnya ngelotok. Ini ngelotok, guys. Jadi tak uji, tak tekuk. Yo, tak kira orang ngelotok, jebule ngelotok. Tapi mung sithik. Nah, terus tak tambahi abang-abang ya, tak getih. Ngeri tenan ini. Nah, ini tadi habis memberi ngelatulati mahkotane. Terlalu kandel jane lho ya. Nah, ini piye meneh? Wis mulase kurang menteng ah, wis biyen lah. Wis dadian. Dadi nek cat pigmen itu kurang gelap. Jadi nek misale Jadi nek misale apa? Nek misale kan abang, misale pink, abang. Nah, abang wis cukup gelap nek oranye. Nek oranye kan abang. Ini langsung coklat iku warnane dadi nabrak. Ini warna emas ini warna emas, warna emas. Sing full sing pun digarap lah niki. Tokoe niki nunggang apa bebek apa iki. Dereng mboten paham niki. Dewi Saraswati. Iki masih ora toretan iki dereng dados. Ini nggih pelasannya terinspirasi saking teman nih iki polenge. Oke. Pinten niku. Nah, niki gapite. Walaupun kayu ning lak sing penting ana gapite. Niki gapite niki. Mangke niki cacat dikak cacat nang mangke poles. Nah, nah, wonten mawon dulur. Nek wonten wektu kula esuk tak habis sahur kula tak ngevlog lagi. Iya. Ngevlog ben gak gabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minat tuku